ya. Lah suwi ora digawe ngene. Ben ganti suara wedok kuwi. Nggih, di anu cara anu panas. ditokne sik. Enggak apa tuh belas to. Nah. Oh wis berarti ngono nek wis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Belum menjing ya. Ngenteni to. Wilujeng dalu, Mak Cange. Wilujeng dalu Cak Percil. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Warga masyarakat mriki sampun ngantu-antu rawuh panjenengan lho. Alah saestu kula mlebet teng daleme Pak Purnomo. Nggih. Langsung ditokne pawon. Liwat mriki kula. Cetuk Yuti. Tukang masak Karo Yuati. Yuati kalih Yuti. Awakmu kok apal? Apal mau mangan apa kuwi jenenge? Kulup apa? Kulup dong kates. Buyuh pawait. Jane iki jane iki apa iki kulup apa obat aku. Lah awakmu njipuk langsung ning pawone. Njipuk sing wis dimasak. Lah nggih. Lah sing urung dimasak mbok ganyang yo. Cangkemmu yo pahit. Layak kok pahit le. Alhamdulillah. Nggih. Dangu mboten nate kepanggih. Niki asli wonten Magetan luar biasa penonton bludak niki. Nggih, pancen mekaten. Mertandani bilih piyai Magetan menika sanget anggenipun tresna dumateng budaya mliginipun wayang kulit. Tepuk tangan untuk penonton Magetan malam hari ini. Luar biasa. Sing nonton niku lho sampeyan kathahe kok gumunku wedok tok jane lanange iki lho ning ndi iki lho. Endi ya? Lek iki Lah lanange mosok mung sak cilik-cilik kene iki tok. Lah iki lho wedok tok sak meter kathahe iki lho. Kowe lho ape ndelok apa yo? Kowe ngerti wayang apa ora? awakmu Delok kowe. Oh, berarti pengen roh. Oh, roh kula temrap kula. Wong sakmene akeh iki mung pengen roh gantenge Percil. Alah. Percil kok ganteng kok enek. Percaya to sampean. Apa sampean iki ora tau ngilo apa piye ngarani awake. Ning omah sajake ra enek kaca pengilo. Lha lek sing delok wedok-wedok ya mung pengen roh ganteng to le. Percil ganteng nggih Bu nggih. Alah. Ya ora. Piye? Elek to. Lah ya lah ngono kok awakmu sombong jare pengen Wis lah ben sombong dhisik le iki teng daleme Bapak Purnomo. Nah, kowe hati-hati kudune ning kene. Timbang diworsoni pedhot. Lah nyapa? Iki tutup Purnomo Pak polisi. Iki Pak Guru. Ora kowe. Lagi ngoten to niki hajate napa? Hajatipun Mahargya Putra Mbiwado Siwi, mantu Mas. Mantu nggih. Nggih kula dongane Mbak Nanda kalian Mas Rela. Mas Relo. Relo. Lah tulisannya kaya Rela mosok mburine rela berkorban. Iki wong Jawa, dadi Relo. Relo. Bahasa Indonesia rela. Oh iya, Mas Relo kalian Mbak Nanda jadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Dadi ngono kuwi tak ta? Ya ora ya oke sih. Ngono ki donga ya wis tau wong awakmu kok ndongakno apa mau? Sakinah mawaddah warahmah. Lah awakmu dhewe lho pegatan. Awakmu lho pindho. Ora mawas diri ngono jenenge ya. Lah nggih niki lho. Kuwi gagal mbok mau kene tak gacok cengelmu kowe. Iki aku ki ngomong ngene iki ben Mas Relo karo Mbak Nanda iku ora kaya aku. Lah terus? Lah ya aku ngomong ngene iki lho kok ngomong ngono kowe iso. Awakmu ya ndonga ngono kuwi. Ya mbiyen enggak aku. Lah aku mbiyen ngomongi mbok sing penak iku resepe rumah tangga sing apik iku piye? Lah kowe apa wis rabi? Lho, aku wis. Piro? Wis 10 tahun. Sasi. Oh, alah sik 10 wulan. Wis sik anyar tapi kan urung ngrasakne waleh kaya buke. Kowe urung ngrasakne kowe. Masa mak kesi iki ya waleh karo. Enggak lah wis bener omongane make mau 5 tahun ke atas. Yuh nyawang jembek. Alah. Tenan jare sapa aku ya panggah sakinah panggah apa kowe 10 sasi sik anake. Aku duwe resep kok. Resepe apa? Resepe membangun rumah tangga, membangun rumah, iya to. Kuwi mesti nganggo watu, gragal, krikil. Yo ge ngecor lambemu iki apa piye kok iso. Wong iki manten lho kok nuwun sewu to Pak Cange. Wong manten mbok kei watu gragal ya lak iki bangun rumah apa piye kok. Lah yo iki membangun rumah tangga padha karo mbangun omah Mas. Sing penting butuhke watu, gragal, krikil. Ya wis jajal omongan. Nah, nganten lorone iki rungokno Mas nganten. Mbak manten. Iya. Iki omongane Mbah Slentem iki. Iya. Mbah Slentem kapan? Nggih. Apa watu ki apa? Watu, gragal, krikil. Watu kudu nguat ngatur wektu. Dadi kuat ngatur wektune, wektu kanggo keluarga, kanggo tangga, kanggo anak bojo, kanggo tangga teparo, kanggo dulur-dulur, kanggo mergawe. Kudu rata. Kudu rata harus balance.
Iya balance. Watu. Balance. Iya. Gragal. Saploke duwe mobil lagi ae lho, ngerti balance bareng. Iya. Lah guna sporing balap. Ya mergone sport dule sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Dadi grapyak karo tangga teparo karo dulur-dulure ya karo wong tuane. Dadi grapyak silaturahmi jangan sampai gagal. Silaturahmi itu penting. Man ahabba ayu besatolahu fi rizqihi wa yung sa'alahu fi asarihi fal yasir rahimah. Ngerti ora pucet ngawakmu. Artekna Cil, ayo Cil. Artinya apa? Bulanane Google enek lho. Lah. Dadi banget aku kleru senani Gus Miftah kok. Sapa sing pengen didawake umure dijembarno rezekine nyambungo seduluran sing apik karo sapa wae. Kowe iki lho ngono. Iya wah dikeploki. Tepuk tangan enggak apa-apa, tepuk tangan. Dikeploki malah kaya Doro. Lha ora nek ngono lho. Kowe ngomongnya ning ngarepku lho Mak Cak. Lah piye? Lah aku lho Gus Miftah tak eloni, Gus Idam tak eloni. Terus Gus Gus Kautsar. Kautsar, terus Gus Samsudin. Iki kon tangga kuwi nyapa mbok. Lah fotone enek ning Facebook akeh lho. Tanggaku. Kuwi tanggaku. Iki kabeh iki aku melok, aku paham ngono ki mangsamu. Dadi ngene iki mau paham. Krikil gragal Watu, gragal sing nguri krikil. Krikil iki tegese Krikil aja sampai keri ningkatke skill. Dadi kepinteran dan skill itu wajib tingkatkan dari tahun menahun, dari hari ke hari. Kudu munggah Sebab apa? Membangun rumah tangga. Wong lanang kuwi dadi gentenge, atape, nak wong wedok sebagai sokone. Sak pinter-pintere wong lanang ora ana saka, kuwi ambruk panggahe. Oh, berarti saka ki penting ya? Wong lanang kuwi dadi atap, wong wedok saka. Berarti anak putu karo lan liyane kuwi dadi dindinge. Oh, berarti menjadi satu. Menjadi yang satu, dinamakan rumah tangga. Yen kula mboten ngoten Mak Sange. Pripun? Jenengan sing luwih pengalaman. Aku sing pengalaman, aku sing tahu gagal. Nggih niki pindho. Tak bacok cengelmu lho, wis meneng pindah. Lah ya kan pengalaman to. Iki aku ngomongi Mas Relo sama Mbak Nanda. Kita omongi wis iki tenan iki sing tau tak lakoni ya wis pokoke. Aja patek gugu, Mbak. Iki omongane dagelan yang golek duit. Gak omong aku. Lho ya omong-omong. Nek nyapa golek duit mbok omong ning kene iki aku ning kene silaturahmi. Silaturahmi tenan. Oh, golek duit. Wong nek mencel-mencel rumah sakit. Nek silaturahmi tok engko duwite tak gawa aku bosok kowe. Lho iki selunas saulan kepungkur iki bosok rene mulih gawe apa karo aku. Lah urusanku piye? Halah, engko tak dongane. Dadi masa donga tok. Donga iki penting. Duit iki keri. Adimu lho Kang wis mbok utang pengen 6 lho iki. Wis to gampang. Mas Relo sama Mbak Nanda. Iki carane mung gampang, Mak Cange. Carane Jadi kudu saling mengerti, rungokno omong aku. Mengerti. Lah aku ngomong ngene iki, cah wedok, cah cilik nangis. Sedih saking trenyuhe karo omonganmu. Njaluk jajan ora ditukokne mboke. Njaluk jajan. Mas aku nak wis ngerti omonganmu. Ora ning ngono. Compone umpamane enek gerah ngelune Mas Relo, Mbak Nanda, kuwi kudu ngerti. Carane piye? Carane umpama nenek sing lanangi panas utawa piye gek apene wong lanang capek, kesel, panas, apene budal nyambut gawe cukup ning ngarep lawang. Resepe piye? Utawa ning ngarep TV dilus-elus sirahe. Ya ampun, Mas Relo, bojoku sing paling gandeng dhewe ndang sehat ya, Mas. Sesuk lak sehat kok tak paringi ngono ki wis. Wong lanang wis seger waras budal cut nyambut gawe. Mulih teko nyambut gawe sing lanang senengane apa sik? Umpama kaya aku seneng mancing teko omah dek dikai palasan sitok dikai sangoni 2 juta kon budal sensasi 2 juta akeh men sangune kuwi wis wong lanang sigrak tenan tapi leres hobine oleh terus dadi seger terus umpamane sing lanang senengane ngopi Mas budal ngopi mulih-mulih jam 4 isu wis los sangune piye sangoni wong lanang disangoni wong wedok sing nyekel dhuwit umpamane kuwi wong lanang gerah ngelune ning lak wong wedok kuwi beda padha dilus-elus ngarep TV dipangku karo dicium cup ngono mari alah malah ditapuk lambemu wong wedok wong wedok ora usah ngono cukup ora usah ditapuk ora usah dilus-elus dikon adus lek enek greges-gregese dikon adus dijak ning Magetan ning kota tukokno gelang karo kalung beres piye tekokno ibu-ibu napa leres Bu wong wedok kuwi seneng gelang karo kalung oh iya bener lek kaya ngono kuwi wong lanang terus-terus nukokne apa-apa wong wedok gampang stroke tak omong lah kok iso gampang stroke lah iya kene iki aku nyambut gawe kowe iki buruhe wong wedok
Nuwun sewu Mak Cangik. Pripun? Jenengan ngeten iki mriki napa? Ngeten iki acara ngeten iki napa jenengan mriki? Nyambut Silaturahmi nyambut damel. Nyambut damel. Nggih. Artane damel sinten? Ya bojo karo anak. Iki lah suatu contoh buruhe wong wedok kaya ngene. Masa buruhe wong wedok kepala rumah tangga. Awakmu ada-ada kondi omahmu. Ku Rembang. Rembang, rene nyapa? Rene Silaturahmi karo golek duit. golek dhuwit. Dhuwit mbok kene sapa? Kayak nang bojoku. Ikilah namanya Di papan ya wajibe ngono kuwi ya Alah, nafkah lahir batin kok, Cak. Nafkah lahir, nafkah batin harus tercukupi sebagai kepala rumah tangga wong lanang. wong wedok njaluk apa mbok tukokne? Tak turuti umpama ngene iki entuk dhuwit lho, ibarate umpama 10 juta langsung plek nyoh Dik, duitku kayaku bengi iki plek. Alah langsung kecapean kapan. geplek bongko kowe akhire wis to. Lah awakmu ning kene iki ngapa? Golek dhuwit. Lek dhuwit Umpamane gedine 10 tak kene bojoku 10 juta. 100.000. Lah sing 9 juta 900. Dana kenakalan, kamu gak tahu ya? Iki garai wong lanang umur panjang iki sing duwe kenekan ngene iki. Ngono umur panjang apa ngono iku termasuk wong lanang sing LCT. LCT apa? Lecet. Wong lanang 9 juta 900 mbok gawa dana kenakalan. Terus entuk LC piro? Ngawur e, aku adoh karo ngono kuwi mangsamu le baben ukele. Kok masaku kados kula ngeten iki ningali nduk niken. Nggih. Terus Domi. ngene iki. Aku saiki ndelok cah wedok iku ora teko wajah le. Saestu kula niki mboten saene wajah. Kok ora kok wajah? Dadi tak Rata-rata omong. wajah lho sing Alah dipirsani. jomblo-jomblo saiki ndelok cah wedok, celak kowe ndelok teko apa? Delok teko wajah. Liyane wajah. Body. Apa neh? Rambut. Rambutnya piye? Rambutnya yo golek sing lurus lempeng ngono kuwi to Mas. Lah lurus apa? Nek lurus ki mestine yo gampang diatur. Ngono nek rambutnya keriting mie, sing ngombane keriting-keriting ngono kae, Ya. kuwi akale akeh. Terus Ngono nek sing keriting gandul, ngono kuwi lurus terus keriting gandul, kuwi biasane angel Mas. Rada apa? ngomong-ngomong rada angel. Susah ditebak, tapi akale yo akeh. Lah kula mboten. Kula amit nuwun sewu, amit nuwun sewu. Pripun, Nek, jenengan Kula saking pripun? niki lho, kencet niki. Niki kencet to jenenge. Pencet. Niki napa to niki? Kecet, kecet. Lha wong nggih. wedok kok kencete Ora titenane percaya. piye? Pola kencet iki kok dekok, Neri- Bos. Hah? Nerincing. Nerincing. Dekok. Hah? Kuwi karo wong lanang wani. Kuwi. Sing rada Rumuse ngene iki. sapa kuwi? Alah kuwi tak rumusku. Banyuwangi lho, Pak. Banyuwangi. Iya. Iki lak kencet iki bembeng. Bembeng. Lah, Aja iki lho. dirabi. Lho, lah, nyampe. Kuwi tas babaran le. Iki tenan iki. Oh, Loh, lagi iki bener tenan. iki. Wis manak bojone wong. Alah kok aku bojone wong aja dirabi. Lah, terus? Nek lak kenceten iku krowak banget. Lah, krowak wak rabinen. Kuwi malah loro kencing manis goblok. Kuwi aja mbok rabi. Golek kencet sing rada bendol lho, Mas. Oh, bendel. Rada Bendel. bendel. Keneke bendel gedhi. Heeh, kuwi mari keseleo bocah kuwi. Enggak, tapi lak bendol tenan. Bendol iki diapa-apane gelem. Manut daringane mboten bocor. Upamane Lho, umpamane kaya niki tak dresik niki. Piye? piye iki? Nerincing, nerincing. Tegese Oh. artine apa? Bocor. Karo wong lanang Wani. gak wani bocah iki. Lu madarene karo wong lanang iku maneni terus daringane bocor. Ning jero nek mbayune aku seneni mbayune kula takonane goblok. Masa yo wedi kan? Berarti nak golek kuwi wong wedok sing kencate bendol. Ah. Lah rabi karo limbuk kae. Ya ampun. Oh, iki bendol iki bunder seser iki malah. Bunder. Kuwi iki kulit dicat pekok wis rumah sak. Lah, jare nyapa golek- kok rabi karo korokan. Wangel. Tapi nuwun sewu kula saking Bathung nggih ketinggal. Ngeten iki Piye? lho, ini lho. Ngene lho. Oh, Lah nduk nitik saka bathuke. Nggih, niki daringane bocor apa mboten teko bathuke niki kan iki. Oh. Bocah lak bathuke ngene iki terus nek rambutnya dijok ning ngene iki. Nggih. piye Iki kuwi? Gampang ra percaya karo wong lanang. Iya ora kan? Lho, aku apal. Nomor loro iki. Umi. Umi, iki ya padha. Iki ini rada enek anune, Bos. Apa iki jenenge rambutnya rada Rambutnya maju. tipis-tipis. Iki daringane bocor tapi sithik. Oh, sik Nek, mending iki ya, Sian? Mending iki tapi Ah. yo gampang ra percaya karo wong lanang. Beda karo iki. Iki nek kene enek munyere ngene lho, Mas. Ah. Lintang. ah. Lintang. Iki lak ngene gampang gonta-ganti biasane. Biasane. Apa leres, Pak? Lho, yo leres. Oh, salahi. Loh, Lu pacarmu wis pira, Duk? maksudnya biyen, zaman biyen Oh, saiki yo. Pacare telu, Pak, jare, Pak. Lah iya, biasane ngono kuwi yo mong seneng tok mari ngono ngalih, mencul rono ngalih Oh, ngono sak kuwi. cinta monyet. Selanjutnya yang Winong sebelah Winong. Lah, iki ngomong iki sapa iki saya? Lah iya aku tak Katane lu kok awak dhewe kowe cedak gus-gus kiai kok. Iya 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 aduh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya kaya ngene iki, Bos. Bathuke piye? Ya nek gak diapa-apane kok mesem terus bathike rada jembar Rada ngene iki. padang. Ayu berarti. Iki apik, Bos, tapi daringane bocor nih ngene Lah kok iki. iso? Iki karo wong lanang wani.
Iki tenan. Iki keadaan kuwi, Bos. Iki sing iki. Lah iki. Birgita iki. Iki lak guyang iki stres bocah iki kita. Lah piye guyang-guyu tok isine. Wis sumeh. Sumeh ya. Sumeh lak Birgita iki. Iki senengane kesehatan, Bos. Memikirkan masa depan. Bocah kaya ngene. Mulane rada ombo. Sampai mikirin masa depan dihapus sing lanang ya meneng ae bocah kaya ngene iki. Niki jaringane bocor niki golek sing ngono kuwi aja. Sing nomor selanjutnya lah niki resike putih kaya ngeten iki. Terus bak tombonge ning disegi kecantikan atau body. Oh. Dadi lek pone enek wong lemu bareng sik cilik aku. Ngono iso ngene iki. Ngono kuwi. Iki. Ya ora. Ngono kuwi mesti duwe rasa ngono kuwi. Terus iki anu sing iki ya Bos ya. Lho sing kene sik. Bukesi yo diliwati nyapa? Sing adil, sing rata. Ini. Ayo, wani ra. Wala aku anu nesu ora we. Ora, ayo ora masalah. Enak. Lah pancene wong tamu ki sing kene ae lho. Mesti apik. We, sampe nesu ora? Ora masalah, ora masalah. Lah pancen nggih rabi ora apik kok ndak tak ijolne ngono lho. Ijolne apa lho padane? Tebok tenan. Iki lho kostume diijol-ijolke ben ora malehi. Ayo, wani pernah kono. Mbok sing kene sel lho, Bos. Ora iso, diurutke no sing adil no. Nah, Bukes iki wonge bijaksana. Aleh. Mergo enek Pak Yoyo. Lah iya Mas selalu bijaksana dadi dalam apa? Dalam keuangan. Iki lan duwe sing lanang mesti sing lanang gampang ngalah. Apa ya? Ngalah, akhirnya lara ditukokne apa-apa sing lanang panas awake. Napa nggih to, Pak? Napa nggih? Iya bener. Bener. Awakmu kok Banyuwangi le Purwa tegese apa Purwa? Wiwitan. Paham ora? Bukesi, wonge meneng, ndeklek ngene iki lho. Terus nyapa wi? Tangangan memikirkan masa depan memikirkan masa depan, mikirne yoga-yoga, mikirne iki lho. Para seniman-seniman yang di bawah ini piye carane sejahtera. Lagi ngoten to, Mas. Iya. Tari siji ke? Mbok ora usah lah pojok dhewe masuk dengan. Ya diratani no, diratani kabeh. Menika nggih pokoke sing penting wonten nasi, wonten anu pun mendel niki. Oh, neriman. Heeh. Dadi ning ngarepane jajan wis mung meneng. Ya ora bocor, ya ora piye. Sing penting nek panganan meneng lak kaya sing ngono. Ana neh sitok, Mas. Sapa? Sok iki sing pucuke bathuk kene enek wajike ngono kuwi lho. Pucuke bathuk enek wajik ngene. Lah kuwi kowe wani karo wong lanang kaya ngene. Kuwi wani karo wong lanang. Masalah bojone dhewe lho, Pak. Apa iya? Ya, Mbak Deno, niki lho kowe wani karo wonge turune mobil aja. Nuwun sewu kula tak ngampil sidene mawon. Boleh, sik. Sing pundi? Tapi Winong loro apa sisi? Lho, loro ya? Lah, lho jenengan piyayi loro ya. Lah, ya sampean piye to ngene? Lah gelem apa ora? Awakmu milih sing Lah, ndi? sembarang lek sampean meksa ya ora apa-apa lah. Sing meksa iki sapa? Meksa kuwi. Ono ditawani. Winong Nawangsih bersama Mbak Birgita Ayu. Ah, Tak tang tak dang support sik. Oke, yuk. Niki saking Tulungagung, naminipun Winong Nawangsih. Sebelahipun menika Mbak Birgita Ayu saking Kota Tahu Kediri. Oh, Kediri. Menika Tulungagung. Tulungagung pinten, Dak? Campur darat. Campur darat. Nggih. Tasik senggel tambah sampun gedabel non sewu. Napa? Senggel napa? Berarti wis duwe pasangan napa sing senggel ngoten lho. Kula pengen ngertos mawon kriteria laki-laki yang seperti apa, pengen tahu. Mau wonten sing mriko wonten tanglet, "Weh, Mbak niku lho nomor sekawan niku lho kriteriane sing pripun?" Kira-kira kaya sapa? Kaya apa kaya sapa? Anu nek aku tuh yang penting Omongane wis kaya ngene iki lho, Pak. Biasane bahasa Indonesia ngene iki mesti kriteriane. Iya. High class. Kriteriane. Sing piye jajal pikir aku. aku tuh sukanya pokoknya dia yang setia. Oh, setia. Oh iya. Setia tok. Setia tok ya. Setia dan bertanggung jawab lah. Oh, siap. Bertanggung jawab. Iki bocah ngene iki cepet golekane lah kaya ngene iki. Nduk, Iya. berbrand. Dalam Lu kok berbrand kuwi lho. Birgita. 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 Birgita iso pil kita lho jadi Ngawur sono ngawur. Aku ngomong Birgita. Birgita. Kriteria laki-laki yang seperti apa, Adik? Brewok. Durung-durung kok medeni ini to, Pak? Lah iya. Terus Masa brewok. Brewok terus. apa nih? Terus Brewok tinggi, Tinggi. terus putih sugih, terus setia, terus duwe apa jenenge tanah akeh, terus sugih mobile Ora akeh. sambok terus wis mati ya Dewi. ya aja ngono to Pak karo wong wedok. Ya angel era kok. Tuntutane. Ayem-ayemi ngono lho. Tuntutane
angel. Ya jenenge pilihan orang. Pilihan ya ora apa-apa. Beda-beda. Iya muga-muga ketemu ya, Nduk. Amin. Tapi kita rada suwe. Iya. Lah nek kaya ngono kuwi suki. Iki Kediri. Tahu. Tahu po. Tahu takwa. Lho tahune takwa. Tahune takwa dah neo wonge. Ya, lek iki Tulungagung nggone jaranan. Jaranan. Nggih ta, Nduk? Tulungagung pundi, Bang? Tulungagung pundi? Tulung aku nyampur darah. Oh, campur darah. Marmer. Oh, marmer, nggone marmer. Iya. Nuwun sewu niki diaturi nembang napa niki? Monggo, gandeng niki lak Kediri karo Tulungagung lak nggih jaranan to ta. Tahu kalih jaran. Pripun? Mangke kajenge ngaturake ninggal katresnan ning kajenge bawa sik. Syukur lek bawane duet kalih jenengan. Walah ya los to kene. Sing penting sing gender iki wis. Nggih, sapa ta pengendare? Salahu. Salahu nggih. Iki pengendare Pak Minto ngawut Nggih. ya. Coba ayo. Yo. Nggih. Coba saya ayo. Niki bawane napa, Pak? Monggo ndereke Monggo, mawon. ndereke. Angkur ya oke. Bawa apa aja boleh. Nggih. Kencan karo Mas Lentem kuwi Mas Lentem, nembang ya apik. saged. Apa? Selentem niku saged niku napa-napa. Bawa tembung. Iya, nek selentem niku swara wedok. Sakniki swara son-sonan sing pinter bas. Swara horeg. Pangkur kemawon, Pak. Siap. Nggih. Bacok. Kaget aku, tak kira ki apa. Jarene Iki wayangan ora son-sonan. jarene bawa horeg. Nak bawa horeg kan Pangkur ya, Cuk. Iki wayangan. Lah iso mbok son-sonan iki lho. ya ora apa-apa to. Lha apa ya kena ya ora iso kan. Kowe lambemu ngomong dhewe bawa horeg. Umpamane Pak Purnomo duwe son piye? Purnomo Audio, let's go. Apa? Nah, iki mah kalau nek kocro kok malah melu-melu. Kuwi apa kuwi mau? Triple. Coba. Ayo. Ya pangkur, coba. Nggih. Kangenku tanpa upama. Semono uga aku ya. Ora usah. Kowe kaya toprak jeruk malah. Toprak jeruk rembang. Mung sliramu. Tukang syuting medhot. Iya, iki nek fenomena apa nek iki? Kowe timbane diantem wong wedok-wedok lho. Waduh to, Mas. Suasanane mak-mak. Bruno. Lugu. Mak-mak menangan ra iso kalah lek kok jarak contoh. Nambi, muduno nambi. Malah nambi. Lah iya wong wedok-wedok. Masa pengen delok pengen nyalan bokong ae. Pak, kowe aja dipaido ras terkuat di dunia yo mak-mak. Mak-mak. Aku ampun karo mak-mak tenan aku. Mung sliramu kang dadi telenging hati. Kuwapok ra kowe. Apa kowe diseneni Bu mak-mak? mulai munggah golekno apa lho? Turu-turunan. Mas syuting, lek jenengan pengen selamat, nyutingmu nek kantor desa ngono lho. Pengen selamat kowe tenan dikeruyuk ibu-ibu brosok kowe. Mak-mak Aku lho dijak foto ning mburi wong tuwek loro. Lah kok iso wedakan glepung. Iso pupuran apa piye? kuwi karepe yo pengen ayu. Pengen ayu. Pengen ayu tapi golek wedak sing murah. Nomor 4. Iya. Apa kuwi? Apa terus ini. Wedok tok macam. Wedok. Cewek, Gulung menjeng mulai. Aduh. Kok kudu ngono ya? Lah suwi ora digawe ngene. Ben ganti suara wedok kuwi. Nggih, di anu cara Ben anu gulung panas. menjeng di tokne sik. Enggak apa tuh belas lho. Lah, Oh wis berarti ngono nek wis. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. gulung menjeng ya. Ngenteni to. Enteni tenan. Diapure slentem iki lah. Tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Lah, Asik.
Kaya arep leleken ae. Iya ngaten iki. Ya. Kuwi wedok kuwi. Wedok asli. Wedok asli dadak Mak-mak. Mbok kaya pikir aku ya kudu demok. Modus. saben petuk winong sajake kok iso pengen demok gulu. Aku cah tulung agung mesti ngrembug nyapa ae. Masa ngono? Iya iya. Ayo ayo. Tenang. Aku pulang sama Om ya. Nyapa mulang ambek om plong. Ya, Bang. Lha kok iso ngomong? Mas percaya Bang ganteng men. Aku kan cuma tanya, iki bawane bar iki apa cakepane? Oh, alah terus Mas percaya kok ganteng dhewe pikirku ngono. Apa wong-wong yang ngomong elek lho. Terus. Mak-mak lu ngomong elek. Turu bojoku turu. Paketan entek. Bocah iso resik merusuh. Ngombe kopi no keleler. Cangkeme lho ana wong bawa kok sembuh ganggu ae lho. Itu meneng lambemu. Iki cah wedok. Mumpung bojoku turu goblok. Semumpung bojomu turu aku yo ngengei. Lah Lah kowe sintai terus piye? Sing kulite bluduk. Kamu mau tukar tambah ngono entuk ora Pak ya? Ora ada cai. Among ngeledo. Ye, suarane piye? Kowe to meneng lambemu kita. Awakmu, gede awakmu. Ngene sih. Kadung Bocah guyang, gue gendeng piye? Enggak, lah aku salting mbok liatin terus lho. Oh, lah gimana? Kamu kan sinden untuk dilihat, Bro. Tapi dhek kuwi wedi. Iya, Bang. Ulune jemborok ngelihat awakmu. Kamu kan seperti gendruwo barongan. Nduk Winong, Nong. Kalem. Upamane suatu saat karo Cak Percil dijak ning guyon maton gelem ora Nggih. sampe. Nah, aku masuk kriteria enggak? Ya lah ya kamu takane ngarep dhewe. Gak apa-apa gelem kok. Engko dandane anu Li nyapo kowe melok-melok lu nyapo. Lah, aku seneng, semua tok delok. Biasanya nek guyon maton kan sindene dandane roro jonggrang kayak gitu-gitu mahkotane besar-besar gitu toh. Beda iki, Nduk. Nah, aku Iki apa? sing sesoke tak kon masak anu pegawai Indomaret to, Masa ya beda-beda. Ben lah sak cakep-cakepku lah. masa sinden. Wes tak meneng lambemu. Mumpung iki sing apik iki lho. Ayo, Nduk. Ora. Oh dadi didom sitokan iki. Ya. Heeh. Ngelingono Ngono. rikala jaman kapungkur. Selamat datang di Indomaret. bawa ya bawa. Goblok. Ki lho wongmu ki lho ayo. Ayo Zeyeng. Kamu harus kuat Zeyeng. Semangatin aku mas. Jangan sampai kalah sama dia Zeyeng. Iya mas. Ben. Sopo ngomong aku koyok gapuk. Kayak kamu. Mas Dari lah mas Dari. Ayo kembaranku kae lho. Iya. Mas Gap. Iki bojoku. Nggih. Ayo terus. Oh, ayo persis ya. Ayo gapuk. Seliramu nate ngendika. Aku ngomong kepiye Zeyeng. Tresno lahir terus sing batin. Pancen kaya mengkono wong. Iki lho diturune nyanyine. Walah iya. Aku lali Pak. Aku anggere ketemu pil kita aku yang ngono kuwi. Hei, bel kita. Bacotne ya, Cak. Oke, Nggih. siap. Monggo Ayo, ninggal ayo. katresnan pisanan dangdut kedua dijaranke. Oh, ngaten nggih. Oke, saya ini. Monggo, yuk dados. Luar biasa. Semangat wis. Padar gombes barang. Nggih. Terkumis. Mas aku diwangi maos mati layane akeh banget. Lah niki kathah saestu. Nggih, nggih. Napa? Sik, iki enek barang apa teko rene iki? Barang Lah, niki. apa to? Ora sing kok kae lho, kono kae lho. Ya ampun, masalah. Wonten sinden warrior. Sinden warrior piye? Iki sinden luar biasa. Bocah iki lho. Tek koyo tletong.
Nggih. Sugeng dalu Mak Cange. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu. Injih nyuwun pangapunten niki wau radi telat. Ngaten. Nggih. Lah napa tampi jawab rumiyin teng pundi ngoten Wau iki? dobel. Oh, dobel. Nggih. Saking pundi dobelipun? Baben. Loh, Dobel apa kuwi kok saking baben kuwi lho. Mesti ning kono iki ya tanggapan. Ya tanggapan ngene iki. Ya campur sari mau. Berarti duduk campur telek. ya campur Terus sari. ngono kuwi. ngapunten asmanipun sinten Mbak Yu? Injih. Ayo Mbak. Ngriki menika Driyareja. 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 Warga masyarakat Driyareja sedayanipun dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Asik. Kok iso kaya ngono? Kok jenenge kok saru ngoten? Jeneng saru ngoten. Kok saru pripun gak? Lah niku kaya mau wong sing Jawa? ngucapke niku mau. Lah kok Nyiliti? Kula niku panggilane Liti. Asli menehi bapak ibu niku Liti. Oh, lek berarti Bu Kesi niku Nyi Kesi. Nyi Kesi. Nggih. Mbak Lia niku Nyi Lia. Nyi Lia. Jenengan namine sinten? Liti. Celukane terusan? Nyiliti. Oh, iya. Lah Nyiliti sinten? Nyiliti Pak Purnomo. Maksudnya kepanjangan Ndak boye. Lah iya Mas iki. Ndak boye. Oh iya. Lah Pak Purnomo ora ngerti Pak Purnomo iki karo aku wis ngene to Mas. Lah kok bisa? Lho, dhisik sapa sering aku ditiliki ning kono kae? Nang ndi? Baben. Masa nilai ning Bapak guru kok. Aku lho Pak Purnomo iku pancene guru. Lah terus kok ning kono apa pensiunan guru to? Sering rono dhisik aku kan dhisik bakulan to. Bakul apa ta yu? Bakulan kroto. Pakan apa? Ya pakan manuk to. Manuke sapa, Dok? Manuke Pak Purnomo. Maksudnya niku manuk ocehan iku lho. Oh, nggih. Hewan nggih. Hewan. Daleme saking pundi panjenengan? Kula. Nggih. Kula niku sak nggen-nggen kok, mboten mesti. Mboten sing sesuai kalih KTP niku pundi ngoten lho. Wong KTP mawon mboten gadah lho kula niku. Lho kowe iki jane warga negara ndi kowe iki lho? Kutub Utara. Kok mesti sak cah sak bledose cah ngawur to. Kowe nek kene apa nyapa? Ya ning kene iki aku ya sapa sing nimbali aku rene? Lah kok iso tekan kene iku ceritane piye? Lah iki pancen nekat, Mas. Pokoke anggere nek rame-rame tak parani tak sindeni. Rame-rame. Tak parani tak sindeni. Rame-rame. Tak parani tak sindeni. Lah iki rame-rame kok malah dipendungi kowe. Wong kepaten lho, Mas. Oh, iya. Masa Nembang itu- ya? Iya Nembang kayak nembang. gini kan. Iya paling gak ya ndongakne sih. Oh iya dongane mantene. Iya. Anu dalam rangka ini kan tasih akuran nggih Mas Cange. Leres. Memperingati kemenangan Indonesia atas Timor Leste. Mantenan. Kok iso bal-balan kuwi lho. Mas, Iki manten dudu bal-balan. Nanda Mas Reno. Mas Relo, Mbak Nanda. Hitungane muga-muga iso nglampahi beberan agung dadi Iya. keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin. Paling gak Mbak Nanda kalian Mas Relo iki nyontok kaya aku, Mas. Duwe salon. Aku ya salon padha. Salon Mas. apa? Salon pas. Iki Salon tok. Salon kecantikan. Ladies. Lah iki salon kecantikan. Iya, nggih. Mas Nanda, Mas Relo karo Mbak Nanda kudu nyontok aku. Kedahe nyontok kula Mas Cak. Nyontok bab Kula napanipun? niku gadah resepe piye rumah tangga iki ben ayem tentrem, ben iso rukun, sakinah mawaddah warahmah. Dan Hemat. Apa iso cermat. hemat apa? Lho piye to? Aku iki lho, ngerti apa ora? Bojoku iki tak blonjo 10.000, kuwi isih iso nabung 5.000 sedinane. Gawe Lah pangeran. kowe apa mangan uyah apa kuwi terus dino kowe? Mangan uyah mesti. Mulai 5.000. Wah, lah aku ora ngerti resepe kok. Lah resepe piye? Wong hemat iki wong aku. Carane. Sedina 10.000, kuwi isih iso nabung 5.000. Carane. Malah isih Yo 5.000. isuk, Mas. Isuk. Tak kei dhuwit 1.500. Nggo apa? Tuku energen sereal. Gantinya sarapan pagi. Oh iya. Regane 1.500. 1.500. Iklane enek ya kae, sarapan bergizi, minum energen sereal 1.500. Lah terus nawan Awan mangan apa? Awan tak kei 2.000, Mas. Nggo tuku apa? Oki jelly drink. Penunda lapar. Penunda rasa lapar. Iklane enek. Oke jelly drink penunda lapar 3,5. Dadi piye iki weteng ben aman sih. Esuk 1.500. Awan 2.000 3,5. Sik 1.500. 1.500 bengi mangan apa? 1.500 bengi tak tukokne Promak. Alhamdulillah wis tak praktekno sak wulan, Mas. Sugih.
Bojoku opname, Mas. Gak mangan belas. Lah aku ngateni bojomu apa piye? Nembang sik sithik. Sampeyan arep nembang apa? Lah jenengan anu badhe nyuwun apa? Lah kula niku tembang napa man saged lho. Lah apa meneh niki kepethuk kanca-kanca mangan karo iki. Madang. Lah ya madang lah mangan to. Dados jenengan klasik kreasi nggih saged sedaya. Klasik napa man gambir sawit tak pangan. Lah. Onang-onang? Onang-onang tak pangan. Elok. Bondet? Bondet tak pangan. Uler kambang? Uler kambang tak pangan. Uler keket. Kukur bawuk tak pangan. Cucur. Napa? Cucur. Kukur ya, Mas. Kleru. Layak kor. Kleru, ndak boye. Lha sing nyatete ya kuwi dar kuwi to, Mas. Dar gombes. Dar gombes yo. Iya. Oleh nyatete kleru kabeh. Nembang apa? Nembang apa? Pelok apa selendro? Ya pelok selendro ya. Ora kenek. Nah pelok nek slendro. Belum dikendangi Mas Tambul ya aku seneng. Tenang. Suwe Tambul gak iki petuk. kirek. Mas Timbul. Yo wis senengane yo Tambul sinden kaya ngene iki. Nek ra ngene ya apa yo ngatasi. Umpamane ngendangi penak mbok apane Mas Timbul? Ya tak paringi to, Mas. Mbok apane? Tak lewek. Ora kowe iki arep nembang apa? Apa nembang? Nembang. Nggih. Iki sing benten kalian sinden-sinden. Ya harus spesial. Sik. Ya. Klasik iso. Apa meneh di pirsani Bu Kesi. Iya. Ini dhisik yo maruku, Mas. Aduh. Ya ora tak pamer-pamer. Masa marumu berarti awakmu. Lho piye to saingan dhisik. Mas yo itu. Mas Di iki karo dhisik karo aku. Sopo? Mas apa? Mas Di. Mas yo Sama aku tadi sama Mas Dadi ora. Lah ya Mas Cahyo Kuntadi aku nek nyeluki Mas Di. panggilan Lah iya sing sayang. dulure Karmidi to. Iya kami dit. Sing sugih kae ya. Ayo nembang apa? Di. Oh. Nembang apa? Anu nyuwun anu Mas. Gangsaran mon Mas. Gangsaran kok sembo sindeni wi lho. Gangsaran kok kena disindeni. Lah piye ngenyek aku to iki. Pene, Nek sinden biasa anu ra iso kene iki luar biasa lho. Iya. Mas Bul, gasan Mas. Turut to. Kowe iki lho nembang apa? Lah yo wis diringi pas lho. Lah nyapa ya Mas yo Mas tok ngono ki. Gangsaran. Tembang yo. Lintune saged nggih anu rencang-rencang. Ya iso Oh, ya. jangan Jangan wae, dipertanyakan monggo. lagi apa ae iki di Kebo giro saged Mas. malah kok lagi. Bukane bonang, Mbak. Loro. Alah iya roh. Ya Duaridar. lagi kebo kiro kok iso. Ayo. Yo kene. Ya dijajal sik to ora ngerti kok iso. Kebo giro Mas. Iya wis. Turut ana. Tapi gak ngono kuwi ya. Ora ra liyane iki beda Mas, beda. Bogiro. Turune Iya roh. Lagi sindene apa ya? Ngono lho. Iki ora pas mantenan ngono kae. rungono sik. Salah. Sancul Mas. Wah, apa nembangmu aja lali sesuk sore tok. Ora Lah ana liyane gendine kok. genti gandeng apa wae kok mesti panggah Mas Yumas tok. Cakep Mas. Lah cakepane ngono tok lho Mas. Terwujud mulai. Ndak sih kok kaya ngono. Buanter ora ngerti aku lagi mulai ke rumah sakit. Kalau ini diopnam 3 hari. Masalah gerah apa? Lah niki lho. Lah wis tuwek lho iso cangkrangen. Iso blendingan. Tuwek cangkrang. Lah aku kan anu telat to Mas. Telat apa? Telat apa? Jaman anu apa cilikanku kan dhisik aku ora di imunisasi. Imunisasi kuwi. Nah, Iki lho, makanya kena iki lho, cacar. Jenderal Asrin niki. Nggih. Niku napa mriki? Ngriki sik. Oke, nggih. jenengan monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbahno Kulit. Wah, nggih. Adil terus. Petung Rejo Muntara Nadi. Ngersakaken gending utawi lagu Pepeling Lestari. Kagem Bapak Purnomo Ki Cahya, Mbah Setu Sate Gule, kalian Cak Percil CS. Siap. Kula sampun pikantuk kenang-kenangan Cak Percil saking Mbah No Kulit niki wau sonten Napa? wau. Wonten sandal yang terbuat dari kulit dan juga bandulan apa? Bandulan kunci kuwi. Niku intine tandha tresnane kangge kanca-kanca Wah, Madakara. luar biasa. Awakmu ya kok dikeki Kok diwenehi? kacamata kok kulit. Kok kulit. Liyane kuwi ra enek to. Ya apa to? Wis matur nuwun ya wis to. Sing aku apik jalukno celana dalam. Apa Ora sawu. Ketokno wedges. ora malah kemeratak lagu rumah aku.
Malih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi saking penggemar wayang kulit, Mbah Gunung, Mbah Trimo, Mbah Panji Anom, kalian Pak Guru, Suprayitno Pingkuk, ugi Pak Sun apa iki? Kerik apa iki? Tuh. Mboten gondrong. Nggih, mboten. Karo Mas Saiful, nggih. Sugeng angayai pakeliran, lagune nderek kalian Mbah No Kulit. Wassalam. Nggih. Gentos mriku. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah Setu Sate Gule, Dirjo, Gending, Sesideman, Pepeling, Bapak kagem Bapak Purnomo Ki Cahyo Percil CS yang sangat cakep. Terima kasih. Apa enek tambahane kuwi? Nyuwun gending sambung panci dalu caping gunung. Nah. Saking kula Mas Sunardi asli Tanjung endi iki? Tinggal Jakarta. Oh asli Tanjung tinggal di Jakarta. Oh Tanjung tinggal di Jakarta. Kono. Selendang biru Mbak Niken kagem Bu Noni Sumantri Bu Mantri Kang Suyat kalian temanten kekalih Pak Pur keluarga saking Karang Taruna Desa Priyorejo Priyorejo Saking ingkang kagungan hajat Pak Purnomo saha Mbak Nanda ngersakaken Mbak Niken nembang Pujaningsih wewayangan Lestari. Oh siap. Podang kuning dangdutan gubuk asmoro dangdutke Pak Sutarsim datan. Wah nggih. Kanggo rika Mbak Niken. Nah nggih. Terus apa ki kalian Jogja istimewa. Nggih, tak percil. Nggih. Damel Bunda Nanik Sumantri. Siap. Dan Kang Suyat pancen oye paguyupan Sorterop. Nah nggih. Siap. Nggih. Saking Sri Kardiati Guru Magetan. Nggih. Sapa kuwi? Nyuwun yatra. Kok yatra ki lho. Iki kok nyapo? Kowe ki maca apa? Kuwi lho undangan. Sri Kardiati sapa? Lah, ngawur kok. Rencange Bu. Guru iki. Lah ora enek Guru SD iki. Nyanyi iki. Nah, wis. Nah, pocon kabeh wis. Sama maca ora? Aja nangis lho. Yang terhormat nyiliti yang paling cantik. Apa enek yang terhormat? Niki wonten yatra 1 juta damel panjenengan. Nyuwun gending selendang biru matur nuwun. Ndi enek tulisane 1 juta? Endi lah Di duite. Ora ana tulisane. Duite ndi? Pengen kowe Ora, pengen. ora pengen. Iki tulisane. Lah tulisane jerone rene kok Mas aku. Mboten usah didum kalian Mas Percil kalian Mas Lentem. Nggih. Ndi duite? Mosok nek tambah-tambah. Iki sik rencana kok sik. Wah, rencana to. Tesek mriku. Pak Dalang nyuwun Bunda Nani Sumantri kalian Kang Soyat diaturi minggah panggung sugeta nyanyi nembang. Oh siap. Sugeng dalu Ki Dalang nyuwun gending sarung jagung slendro lawak gaul diterusne si kucing saking kula Mas Sunardi Jakarta asli Tanjung Kecamatan Bendo. Mas Jukek saudara dari Ponorogo. Diponegoro. Oh iya Ponorogo. Tulisannya Ponorogo. Ponorogo request lagu Cinta Tak Terpisahkan untuk mempelai berdua. Siap, semoga cintanya enggak mungkin terpisahkan. Sampun, Telas. sampun telas. Genduk niken salindri ya Siap. nduk. Cublak suweng. Dados. Berdiri nduk. Yo. Wis Anak wedok Mbak anu Mas Nggih, Percil. menika. leres menika. Ngene iki lho karepku ki. Yen gak isih Nembang cuwih. yo kepenak. Ah. Wajahe yo ayu, cantik. di sawang iso. Ora kaya awakmu kuwi kok Jadi ini kan arep tak entukno anakku lho. Sopo? Anakmu sapa umur piro anakmu? Umur 2 wulan. Sampean ini perempuan apa laki-laki? Ah, Lanang Sini, wedok. sini ya. Ada apa? Kamu perempuan apa laki-laki? Yo padha edoke lho. Saya kan juga sama kamu. Berarti kamu bisa mana? Bisa. Oh, gitu. Apa ya wis Saya tau. ya mana ya ngendok. Tapi ini kok enggak ada isinya. oh iki ra nek isine lho, Dok, iki gombal lho, Dok. Gombal piye to asli, Mas? Lah percaya lho iki lho. Ora. Gombal kok iki, Dok. Alah dekmu yo gombal. Gombal, Dok. Gombal. Lembang kaya nikan iki lho. Lah iya, aku mau krungu suarane sampean iki jane suarane sampean iki apik lho.
Iya ta, Ora tahu senam lho, Ken. Termasuk kriterianya Madangkara suaranya itu. Senam apa? Warna suaranya itu loh. Iku lho, niken dhewe lho ngakoni. Masa ya Termasuk kriteria bikin sinden kene. Masa ngono tok. duduk sindene. Apa? Bagian demit-demitane Lah, mah. cocok kriteria. Iki lho, niken ngakoni. Kowe iki demit ya seneng ae to. Demit karo Sementing anyang ngono lho, Mas. penting-pentingnya. Penting Kowe masa. Nyanyine sing bener. Nah, kan lek nyanyi sing bener itu apa emang ada senam itu, Dok? Senam apa vokal Senam ngono gitu? ada. Sampean kan aku sing belajar senam kan sampean kae. Termasuk aku Oh bareng. iya, aku sampean selindro. piye. Dar, selindro dar. Dar. Lah, penggender kok iso mbok uter Iki tanggoku kok iki. Oh alah, dar gombe sih. Ayanmu kumat kok piye kok bengak kok. Kowe kita. Kene biasa kok nyapuk kok bengak-bengok. Lho nek ning ngono kaya memang ya ngono kuwi. Kuwi latihan. Latihane ngono kaya ning kan. Ning kan. De de. He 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 he. Sampaikan. Penak lho bisa iki. Tanya itu bengok ngono to, Mas. Iya lho kaya gitu. Ini Pak. Kira-kira. Sampai. Dua sampai dua. Tiga dua. Udah, nikan, ngolor. Pancen kudu bengok ngono to. Iki lho nikan lho penak. Mas aku. Wong loro ya. 3 2 1. Oh, ya layak. Layak kuwi suarane kan trending, masalah suarane penak kuwi. Lah kuwi wingi aku yang ngrungokne Bukesi ning kamar kok. Loh kok Bukesi kok bengak-bengok iki senam tibake kae. Yo, lho kabeh sinden yo senam. Ora percaya. Sename yo ngono kuwi. Yo bengak-bengok ngono, Mas. Ya. 3 2 1. Nah, enak lah. Ya kowe ganti liti. 3 2 1. Nyakal. Kowe goblok masalahe. Ya pedot-pedot nyapuk. Lah iki lho penak. Iki lho cah loro iki lho so pinter. Sing kaya biasane Nggak diperhatikan nih. Sing kaya ning kelas kae lho. Piye? Kaya ning kelas 6 awake. Iku pas aku mbok warai kae. Lah iya iki to, iki lho. Contone digatekne nyiliti. Penak to wong iki penak lho. Iki lho, Dron. 3 2 1. Lho penake kaya ngene lho kok. Oh, ngawasi tanganmu dadi. Tangan tok iki lho. Ayo 3 2 1. Lah kok mbok wasne Muni ya. Jare kon ngawasi tanganmu. Iya muni. Sesuai Sesuai nada ini Sesuai loh, ini nada. Aku nadanya coba ini pilih loh. nada lho. Ayo 3 2 1 ya. Nah, penak lho. Lumayan. Mosok ngono wis apik, Mas. Apik, ya ora kan ya. Kowe termasuk Pertama ngono. Pertama kali yo Kuwi aku iso somben iso lunggone pojok kono, Mas. Iso. Tenan. Iso. pegawan kontrak kowe. Tak daftar, Mas. Iso. Pengerti aku Iki lho, iki lho catane lho. Iso. Ayo. Iki dikek ndang deng tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk ya. Kowe iso tenan to? Aku nek mlaku ra iso, Mas. Ora usah kayak dangdut. Gak usah. Ya. Lagu sing enak no apa? Apa? Bojo loro. Bojo loro jajan. Bojo loro ya. Bojo loro. Bang, piye? Kita ke nadane iki. Kowe ki iso apa ora? Kowe ki iso nyanyi apa ora to? Kowe lha ora iso nyanyi kuwi ae. Lah, yo sembarang ya. Ya, wis. Sembarang wis, kowe sembarang. Lah, kowe seni kelas iki lebih. Ayo. Ini ya, ya 3 2 1 ya. Oke.
1. Wi, Mas. Wi nek sinden-sinden iki apa ya iso? Iso. Percaya to. Kowe iki ora percaya lho. Masa iso? Kowe ngremehne padang karo. Iki lho sak kelas karo Niken. Kabeh sinden bareng. Cek sik. Ya. Bisa ngono. 3 2 1. Yuk. 3 2 1. Aja nek iki yoga iki lho iso. Ya kok ya iso? Ora percaya to. Masalahe seniman Masa to, Mas? kabeh. Nah, kulino Ora percaya. Dajal aku ora percaya to. Ayo 3, yoga 3 2 1. Kita bergomes ta yo kancane kuwi kita. Kae kancane kae kita. Iki kecepet ae. Gomes kecepet. Ayo 3 2 1. Ora. Enake kaya ngene lho. Enake kaya Sinden wi. Kari kowe Nyoba lho. wi. Ah. Dalange urung mbok iso, jajal. iso. Iki kene iki ra ada sing Iso tenan. Iso. Sing penting ngematne tangan kuwi wis iso Mas. Kowe khusus dalang kuwi iso pinter. Mas. Ayo. Nyapol kok. Iki ditantang karo batang Tangan lho. karo Niken lho. Lah yo. Ayo masa ra iso. Ayo 3 2 1. Ah. Piye? Gak oleh diperintah kae lho, dicek kae lho, Keturunan dicek kae lho. Awakmu kuwi lho masalah kowe nyapa ngecek dalang. Dalang mesti iso. Dalang mesti iso. Yo 3 2 1 yo. Ya, ayo iso. Rada cepet kan gak iso to. Kayak iki lho, cepet. Ayo, sini. 3 2 1. Kentang. Iya lho, benar. 3 2 1. Lumayan. Tak. Ya oke. Penak dari. Jadi tinggi rendahnya itu panjang pendeknya juga Artikulasinya itu juga sudah boleh. Berani. Enak. Vibrani juga sudah enak. Jadi tinggi rendah Tapi kalau ini terakhir ini nggak enak ya ini. Ya gak. Nyapa? Lah kok malah ngomong-ngomong karo kancane. Lah aku dijamong Niken lho. Lah yen manut tanganmu kok iso. Lah aku dijamong Niken ya. Ayo Niken iki lho. Itu kan menjuri itu namanya. Bengok kuwi sampe koyo padha bukesi bengi yo ngono kuwi bengok. Kalah. Kowe iki yo. Kabeh foto. Nembang apa, Dok? Lestari ya. Oh, Lestari. Nggih. Lestari. Pujaning sewa tirase tak gabuk pun saged. Oke, nggih. Pokoke iku niken ngen limbukan iki kudu pujaningsih, lestari dan lain sebagainya. Nggih. Apa iso Lestari? Ya iso. Piye? Sang Pate Sikro. Ini jel ya nyok. Mijil. Arep budal. Aton iki lho.